kan namanya Mulyono, ya kan? Ya, benar. Ya. Kalau mulyo itu artinya Apa? Mulya. sejahtera, bercukupan ya. Tapi kok ada no-nya gitu loh. Berarti Ada no-nya. no itu sama dengan No mulyo berarti miskin. tidak. No itu kan tidak mulia. Ya wis alias Jenengan itu berarti nggak punya uang, kasihan sekali. alias tele-tele. Tidak lah. mulia ndasmu atos kuwi. Ndasmu atos itu apa? Atos itu kan keras. Terus? Cincin yang kamu pakai itu kan batu mulia itu, blue sapphire itu ya. Iya. Itu kekerasannya tinggi. Jadi ndasmu atos itu cincinmu itu keras. Oh, itu ndasmu juga atos. Aku nggak pakai cincin nih. Lah sik krungu. Apik dudupek tok. Apik dudupek tok. Iki yo edian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya P, berarti sudah ada kesalahan di situ, kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Ah. Aku menggarisbawahi loh, biasanya ini nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya pik, Oh, nek apik nek B. jeruk ya jer ngono. Jorok. Keri-kerine. Apik. Aku P. Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula. Kau malah doa ya? Sami emut dateng margi ingkang leres. Kau malah doa apa ya, Pak? Ae sing marahi cangkeme elek kae. Aku lho. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pik. Pik. Nek jeruk ya Kowe nantang Baladewa. Wis jelek nyawang gelaring Jakarta semengren bulan. Kepengen meruput tinjong akhirat nyawamu. Ini ada apa toh? Masa teka-teka kok nesu, kita kan belum kenal. Sampean rung kenal aku. Aku rung kenal sampean. Nek sampeyan ki kene ora kene. Ngetes kok, Bos. Ngetes dengkulmu merocot kowe. Sapa kowe? Sukini. Kowe sing ngalahke Wadyabala saka negara Ngamarta. Iya. Ora tak kalahke ning do mundur dhewe-dhewe kok, Bos. Do mundur dhewe-dhewe. Kowe iki model apa to kowe iki? Kowe iki menungso model piye? Brengosen kok bengesan iki piye? Cantik kan? Ini karena inner beauty. Pertamina iki nek dari apa Nurut pengalamanmu? pengalamanku iki ora ngono. Ya apa? Pertamina Heeh. per tahun minyak naik. Iki ya iya, ya Nah, Caca. iya. Tapi sing jelas Pertamina, pertambangan minyak itu sing duwe wong wedok. Mm-mm. Gampangane rembug, sing duwe lenga wong wedok. Aja wani-wani karo wong wedok, nek wong wedok muring-muring, lenga regane mundak terus. Mas yo sing duwe lenga wong wedok, nek sing ngebor gak wong lanang. Nah, saiki bergerak wong lanang, ayo. Ayo, munio kowe. Ane gak dibor wong lanang kok iso metu, Dibor gitu. Peno iku mek menange dhewe pulian. Iya. Ngene lho, Mas. Ayo nek Nek pemo MC kepaten. Gayane dangdut ya? Gayane tetep gaya MC dangdut. Baik, semua yang sudah hadir, Bapak Ibu semuanya, perlu Anda ketahui bahwa mayat yang satu ini mempunyai riwayat amal ibadah yang sangat luar biasa. Untuk itu mari kita doakan semoga amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sae napa awon? Sae. Wah, ya ta MC budak. Api iki mendhi. Sing biasane gak tau layat mendhi teko. Ayo rono enek cah bento. Bagong kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis sekiniri arone sapa? Apa? Sekinirione sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi dalan ceritane kok ngono kuwi ra. Wis pokoke aku kok tanggung jawab. Bagong dalam Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi.
Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Ya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo ndara-ndaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kok ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle dengkulmu melacat. Aku ya teman. Yang saya tanya itu asalmu. Asal asalku dari bapak. Asal usulmu. Asal usul. Asal dari bapak, usul dari mama. Nggih. Kula lak manten niku cukup damel bancaan mon cekap bos. Sampean? Nggih. Mantenan cukup bancaan. Bancaan slametan wilujengan kendurenan jerone apa? Jerone ya enek buceng, terus enek tumpeng, terus enek panggang, terus enek kulup. Lah niki wonten werdine sedanten. Upamane apa Pak sing buceng, tumpeng, panggang, kulup. Kuwi enek maksude. Iya, buceng. Buceng Lak maksude. mlebu kudu sing kenceng. Ya dak lah iki lho. Lho aku ora seneng aku ngene iki ora seneng. sing apik. Ya aja gur kaya ngono. Kudu diterjemahake sing apik. Aja mlebu terus kenceng ngono kuwi. Dadi lak mlebu kudu. Alah iki lho. Harga diriku iso jatuh lho bengi iki sebagai dagelan pondok. Alah pondok Darul Nikmat mbok omongne kancane kuwi maksaku. Lah nek mlebu kudu sing kenceng iki maksude apa? Mlebu ora kenceng ya kaya wong ngecet. Saiki aku takok, Cil. Nggih. Kowe rak wong Islam. Nggih. Ora Jumatan. Semerap. Nah, kowe upama arep Jumatan banjur sapimu ucul kowe piye tindakan? Loh, yang Jumatan sik no, Bos. Lah sapimu ngebyong tanduran. Tanggamu nesu, gacok gegermu kowe. Ya sapine dijikuk sik, terus agek Jumatan. Jumatane selak bar. Kowe jane nyapa to sapi ucul yah mono ki lho nyapo. Apa manyen? Sampeyan kita kok yo nyeleneh ora kok nyeleneh. Dadi liyane dina Jumat yo keh dina liyane lho. Monggo Jumatan mau arepe diwiti sembayange kira-kira kurang 5 menit sapine ucul. Sapine ucul. Lah iya. Tindakanmu piye? Ya mbuh kowe. Lah apa-apa kleru kok sampean kok. Lah pene Jumatan sik kak sapine sapine takono Yuda. Ora iso. Mas, kamu pilih mana? Kamu tak cium, terus kamu tak kasih duit 100.000, atau kamu dicium wanita cantik, tapi kamu kasih wanita cantik itu duit 1 juta. Ya mendingan kamu cium, aku dapat 100.000 lah. Iya. Nek, menurutmu wanita cantik di dunia ini siapa, Mas? Yo kamu lah. 1 juta. Tadi kan udah dicium sama wanita cantik. Ya, 1 senggo kue kan mau tak kei 1.000.